Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi, khususan ila almarhumah Ananda Kori Sabrina Nur Fatimah binti Bapak Slamet Rianto, Ibu Komsiah. Mudah-mudahan dipun paringi husnul khotimah, dipun ampura sedaya dosanipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah, dipun paringi padang jembar kuburipun. Sayyulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas sholihin, salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nun injing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun akhinal kiram Bapak Kiai Haji Hasyim Asy'ari ingkang tansah kula hormati nun injing kang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustad Agus Zakaria ingkang tansah kawula hormati nun injih ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapa kiai wonten ing tlatah Glempang Kalikudi ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun, saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nun injih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah Desa Kalikudi, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Nartam selaku Kepala Desa Desa Kalikudi saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sabunggawanipun, Bapak Sekdes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Mugi-mugi berkahipun pangkat ndadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos dumateng takmir Masjid Al Karim Baitul Karim, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Zairi Rahmat Hidayat. Ugi anje salah kalih niki amargi jauh ageng kena angin niki kadose. Takmir Masjid Baitul Karim panjenenganipun Bapak Zaini Rahmat Hidayat ingkang tansah kula hormati nun injing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suparman Hadi Utomo, Bapak Manten selaku pelindung Masjid Baitul Karim ingkang tansah kula hormati nun injing kang tansah kawula mulyakaken. Nggih, menawi tebih ngangge jembatan pewotan mboten napa-napa. Nggih. Tak pancak. Monggo, monggo, monggo. Oh, nggih, matur Mbah nuwun, alhamdulillah dipun paringi rejeki kanthi mawarni-warni. Alhamdulillah beningan kabeh kayak radiator. Menika 3 botol sak gelas menika tanda makmuripun Glempang, mudah-mudahan makmur donya akhiratipun. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara dan seluruh keluarga besar wali santri TPQ El Karim. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya yang semangatnya luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya panitia, jamaah Masjid Baitul Karim, wali santri TPQ El Karim tansah dipun paringi sehat, panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dipun paringi dzurriyyah soleh solehah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidziyah Syuriah Nahdlatul Ulama Ranting Kalikudi ingkang tansah kawula mulyakaken ugi ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat anak ranting napa dene ranting Kalikudi ingkang kula hormati, pimpinan Fatayat ingkang kula banggaaken, mboten supe GP Ansor wonten Kalikudi ingkang kula hormati, rencang Banser ingkang kula banggaaken, Garfa Gada Fatayat Ibnu IPPNU ingkang kula hormati, mboten supe Jamiah Maulid Simtudror ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Jamiah Masjid Baitul Karim, wabil akhos dumateng para agnia, dermawan, donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat, panjang umur, usaha ingkang barokah, rezeki ingkang lancar, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Mboten supe khotimin khotimat ingkang kula wau pagi nembe mawon dipun wisuda, mudah-mudahan khotimin khotimat ugi santri TPQ El Karim dipun dadosaken dzurriyyah ingkang soleh solehah, min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang nembe kudanan, senajan alhamdulillah rada katisan tapi keduman snack jajan, mudah-mudahan kita tetap keduman karohmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Saderenge kula matur kathah-kathah, sepisan kula wau jawah menika nek cara ayate Quran, wa nazzalna minas sama'i ma'am mubarakan. Gusti Allah menika pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit, mubarokan, gawa barokah. Diamini, Bu? Amin. Terlambat. Segede tuan dadak diperintah kon amin barangan. Wa nazzalna minas sama'i ma'am mubarakan. Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit, mubarokan, gawa barokah. Allahumma. Amin. Soalnya bareng udan deres banget tau pada ngrasani Pak Lurah karo Pak Manten. Jan nanggap Mumpuni larang-larang malah udan. Teng ketenger ge manten Suparman kelalen ora balana sempak maring payon. Padahal udan ora udan ya ora ana urusane karo sempake Pak Manten. Udan ora udan ya kabeh kersane Gusti. Jawah kawi jam pinten mriki wau Glempang? Maghrib. Berarti sami menyeluruh kali nggen kula mriko Kroya Gentasari nggih jawah kawit maghrib. Niki nembe-nembe mon terang sami. Jujur mawon, Mbah Yai, Pak Lurah, Pak Manten, Bapak Ibu sedaya, alhamdulillah kula niki memang gadah kemampuan saged ngendhek udan. Guyune rasa ngenyek ya. Ini ngomong temenanan. Tak ulangi sepisan maning nggih. Nyong ki bisa ngendhek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong temen, udan ora udan ya kabeh kersane Gusti. Sing kenging toyane udan kala wau sonten, mudah-mudahan sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Sing ketetepan banyune udan sampai-sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Niki nek jawahe kawit sonten ngajine badhe sekedap napa dangu? Nantang perkara ke wong Glempang. Kula minggah 9.30 persis, berarti maki mandap jam pinten? Jam pira? Ya sing manusiawi. Masa enggane munggah 9.30, mudune jam 1 bengi? Masya Allah, ngajine 4,5 jam. Kuwi jenenge gragas kowe. Mudah-mudahan sampai puna acara lancar barokah. Kala wau Bu Manten, Bu Nyai, Bu Muslimat panitia ngendikan kali kula, kala wau pagi sampai siang derek bingah. Amargi ternyata santri putra santri putri TPQ El Karim wonten Masjid Baitul Karim nembe mawon wisuda. Khususipun kangge Ibu Komsiah dalem derek bela sungkawa. Panci leres menawi ngendikane ayate Quran, al malu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, yang namanya anak niku zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Jenenge tiang sepuh meriksani anak sehat mawon raose seneng, nggih Bu, nggih. Luwi-luwi kok kagungan putra salate ora ketinggalan, ngajine temenanan, alah banggane luar biasa. Ing panci leres kita dadi menungso niku mboten saged meksa kali Gusti Allah kepingin duwe anak sing model kayak apa. Lan anak pun nggih mboten saged request kali Gusti Allah saged dilahiraken saking rahime tiyang sepuh sing kepripun. Nek anak saged request karo Gusti Allah bisa dilahirkan dari rahimnya ibu yang seperti apa, mungkin rata-rata anak di Indonesia kepingin lahir dari rahimnya Nagita Slavina karo Raffi Ahmad. Ora mawi dadak mikir pegawean, ora kerja, lahir langsung ke jatah warisan. Tapi nggih tiyang sepuh mboten saged maksa kari Gusti Allah. Pengen duwe anak cetakan model sing kayak apa? Nek bisa maksa, mungkin tiang sepuh Glempang 68% kepingin duwe anak sing model kayak Mumpuni, pinter ceramah, pinter ngaji, lan pinter golet ngilmu. Siapa mikir sing ngomong duit? Jan kenapa seni ya? Ya moga-moga kena nggo sangu ibadah, Allahumma. Mulane ngapunten, wonten keterangan tenggene riwayat bilih ketika anak sedo kapundhut wonten ngarsane Allah menika dipun panggenaken wonten ing swarga, sing swarga menika sing jagani Nabi Ibrahim alaihi salam. Dados menika khususipun lare-lare ingkang dereng akil balig kok kapundhut rumiyin wonten ngarsane Allah menika manggene wonten ing swarga, njur dimong kali Nabi Ibrahim alaihi salam. Mula kenapa tanggung jawab tiang sepuh niku berat. Jangankan memberikan pendidikan, sekedar memberi nama kepada anak niku tanggung jawabnya sampai akhirat. Sedangkan tiang sepuh nungsang jempalit didik anak, biayani putra. Nanti direwangi dadi tukang macul, tukang daud, tukang nyonggah. Ini ora ngerti nyonggah barang apa, Kang Sarmin? Biyunge dadi tukang matun, tukang tandur sak piturute, gepyok ya dilakoni dalam rangka gedhekno anak, nyenengaken putra. Betul, Bu? Ning jebule pancen nggih. Anak mbok akeah kaya ngapa, ngesuk ketika tiang sepuh tambah-tambah tua, jebule berumah tangga itu hanya suami dan istri, anak duwe kehidupan masing-masing, pada digawa bojone dewek-dewek. Ki napa mboten? Angger suami ditinggal sedo istri jenenge duda. Angger istri ditinggal suami sedo jenenge randa. Nek anak ditinggal sedo bapake jenenge yatim. Tapi anak ditinggal sedo karo biung jenenge piatu, tapi wong tua ditinggal sedo karo anak mboten wonten sebutane. Sebab napa? Memang tiang sepuh menika dipun rakit kalih Gusti Allah ken mempersiapkan anak niku dengan ikhlas. Karena jebule anak menika senajan akeh-akeh yang apa mesti digawa bojone dewek-dewek. Dan ketika tambah sepuh ya namung Mbah Kakung karo Mbah Putri. Lah jenenge tiang sepuh, Masya Allah, ngrumati anak. Ternyata ora ngarep-arep derajat pangkate. Ora ngarep-arep bandane. Sebab wong tua tambah paham, wong tua siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Nggih mboten? Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan modele wong glempang gue. Mulane jenenge tiang sepuh, Bu, meriksani anak pada duwe kehidupan dewek-dewek, wis nyangoni ilmu, nyangoni pendidikan, syukur nyangoni ora ketang seceliwik-seceliwik. Bareng anak rumah tangganan, alhamdulillah sing barep ngidul Fitri maringi karo Mbah Putri 2.500.000. Yung ki alhamdulillah gajian sing wulan wingi pancen tenggo nyangoni anak-anak mangkat maring pondok kabeh. Ki pancen bulan sing siki nyong wis izin karo bojone nyong. Nyong arep akeh iklan liwat ya mriki. Tembusan saking Maos. Badhe teng Kroya ge, kayane ring pasar Kroya kayane. Ya ditongakaken. Oh, yang ana. Kaget nyong. Gumune ya kok nglakson kayak gue. Ya ngana. Nyatane ya klakson sing muni assalamualaikum ya jarang ya. Ya jane klakson ya munine apa miki? Ditongakaken sinten kemawon sing liwat mergi ning Glempang mriki. Slamet dumugi tujuan, Allahumma. Kita sing ngaji wonten mriki mudah-mudahan kabeh dunya akhirat selamat nganti kasuwargan, Allahumma. Tekan apa miki ya? Tekan. Oh iya. Sing kajian wingi alhamdulillah wis tenggo nyangoni bocah maring pondok kabeh. Lagi pancen yang wis pamit karo bojo wadon arep maringi karo jenengan, Bu. Ngapurane niki 2.500.000 nganah nggo tuku kinang. Mbak Putri nampani karo nelang saya, halo ya Rahman. Ora nyana, ora nyangka ya Allah. Duwe anak kok pada pengertian kabeh gawe ya Allah. 2.500.000 kon nggo tuku kinang. Ya ulie 2,5 truk ya Allah, paran doher-doher ke lambe. Ning matur nuwun ya anakku kabeh. Moga-moga ke 2.500.000. Gawa berkah nggo anak turunanmu kabeh, Allahumma. Allahumma. Amin. Kayak gue wong tua ndonga diamini. Kena saya tua kayak ngomong ora kena. Ngadeg sedela kene dengkule kenceng, kempole manteng keke ya. Padahal anake 7 maringi 2 jutaan kabeh dadi saben badak total 14.500.000. Alhamdulillah. Kali nyakel duit Mbah Putri nangis nang pojokan omah, ditakoni karo Mbah Kakung. Biung gue nangis anu nang apa ya Allah? Lah nyakel duit kok ditangisi anu nang apa janjane? Ngene cerita karo nyong. Ora nang apalah kakine. Yang mau lagi ngucap syukur alhamdulillah ke. Bocah kok pada pengertian kabeh ke. Anak 7 maringi 2 jutaan gak dadi nyong totale. Nyekel 14.500.000. Mulane nyong nelangsa. Nang apa mien gone gawe kok mung 7. Jajal lek ngene mien nggone gawe 15. Berarti kan saben bada 35 juta kakine. Apa ya, Yuyu siki gawe maning apa ya? Ya halo, biyung arep gawe kepriwe maning, wong kowe wis melengkung kaya kowe kon gawe maning. Ning ngapurane ya, Bu, niku hanya cerita hayalan. Poro-poro pada bocah maringi 2 jutaan. Ya alhamdulillah pada pada bali. Ya maring-maringi sangu, alhamdulillah namu kena sarung karo amplop isine 200.000. Alhamdulillah. Ya lutung. Mriki wonten bahasa lutung napa mboten? Lumayan binti tenggun. Ya lutung, alhamdulillah maringi amplop isi 200.000. Mending amplop 200.000 putu papat digawa kabeh. Giliran bakaku nyangone putune 50, 50, 50, 50, judulnya balik modal. Giliran anak balik maring perantauan kebangetan, gedang mentah digawa, katok bodol, beras sekintal, ketewel mentah, ayam seutuk-utuke dicangking. Mbak Putri nangis maning nang pojokan omah, takoni nang kakine, "Biyung, ya Allah, mongko seneng banget nangis ya." Ya Allah, kowe bocah pada bali ya ditangisi, balik perantauan ya ditangisi. Jajal ngene citakarane anu nang apa? Ora nang apa lah kakine. Yang lagi ngucap syukur alhamdulillah kayak rampok wis pada minggat. Wong tua siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Mulane kula sepisan derek bela sungkawa kalian Pak Slamet ugi Ibu Kom Siah. Saestu kita niki mboten saged ngucap sing sabar nggih, mboten saged. Karena mboten pernah teng posisine Bu Komsiah. Napa malih kok putri semata wayangipun. Kita namung dedonga. Mudah-mudahan Ibu Komsiah yuswane pinten, Bu Komsiah? 51. Insya Allah sih bisa siji maning kowe, Bu Komsiah. Ini mbok jere sapa? Soalnya Nabi Ibrahim alaihissalam kali garwa pertamane nggih niku Siti Saroh. Siti Saroh niku mbiyen pas digarwa kalih Nabi siapa miki ya? Nabi Ibrahim alaihissalam. Niku ketika Nabi Ibrahim yuswane 36 tahun. Lajeng wekdal niku Siti Saroh nggih sekitaran yuswa niku. Ning pancen setelah rumah tangganan dangu sangat. Sampai Nabi Ibrahim yuswane wekdal niku 68 tahun ken garwa malih niku. Dan memang ternyata pikantuk putra setunggal tapi dari istri kedua. Siti Saroh niku pancen ngendikan, "Ya Allah, nyongke wong wadon wis tua. Kaya-kayane ora bisa meteng hamil maning." Tapi ternyata amargi keteguhane istri pertama nggih niku Siti Saroh bareng Nabi Ibrahim yuswane 100 tahun, Siti Saroh saged hamil. Hamil pertama. Ning ternyata amargi kesabaran sing begitu luar biasa, putrane Siti Saroh langsung dados nabi. Nggih niku Nabi Ishaq alaihi salam. Berarti ketika dinikah kali Nabi Ibrahim yuswane 34 tahun, sampai Nabi Ibrahim yuswane sekitar 100 tahun, Siti Saroh saged hamil malih. Saumpamine kok mboten, insya Allah menika Ananda Kori insya Allah dipun panggenaken teng swarga nggih celengane panjenengan. Kula saged matur kados niki karena kula nggih pun pernah teng posisine jenengan. Kula nikah menika umur 28 tahun, hampir dadi prawan mepet kula. Mepet niku. Mepet areng ngendi? Radi dipentuk-pentukna niku umur 28 tahun. Alhamdulillah usia pernikahan baru sekawan sasi dalem dipun paringi titipan rezeki. Ning ternyata hamil baru 4 bulan menika. Bayi sampun kapundhut. Padahal cara nggen maratuwane kula niku badhe bakal dados calon cucu pertama. Wis dienteni banget. Mara sepuhe kula nggih pun radi lumayan sepuh. Akhinal kiram, Romo Kiai Haji Usman Ridho. Ki cilik ireng merongos kayak gini mantu kiai. Karo menghibur Bu Komsiah. Komsiah guys mana? Kula nggih pernah teng posisine jenengan. Napa malih wekdal niku kula nembe kehamilan kawan sasi niku bayi sakjane pas cek pertama lagi sehat-sehate, Bu, kawan sasi. Ning kula radi menurut dokter kula radi kecapean wangsul saking Palembang. Kula pengajian niku sekitar 4 lokasi teng mriku. Wangsul saking Palembang jatahe kula cek kandungan teng Magelang. Setelah dicek, dokter menyatakan bayi yang saya kandut menika detak jantungnya pun boten terbaca. Kula radi kaget, kula shock berat. Bojone kula nggih shock, ning jenenge wong lanang pancen berpikirnya itu pakai logika. Wong wadon berpikirnya pakai rasa. Sehingga bojone kula wekdal niku ngedem-demi kula yang walaupun sama-sama shock niku. Ning bojone kula ngucap, "Ayang embek." Ya karep-karepe nyong bojo-bojone nyong. "Ayang embek, keh jenenge don, don itu prasangka. Don prasangkane menungsa kuwi ora 100% bener. Tapi ayo kita golet klinik sing liyane. Mbok jere sapa ge dokter nggone ngecek mandan kurang pas." Kula manut. Wangsul teng griya kula tesih mboten cerita kari mertuane kula. Kula bar niku nembe cerita pas tengah bengi menawi pun siap niki ati kula nembe cerita. Jam 1 bengi nembe ngapati acarane rampung teng Temanggung mriku, nembe diqurani, diwacakaken dibak solawat sak piturute, malah kula dipun vonis bahwa bayine kula niki pun boten nonton detak jantunge. Akhirnya keesokan pagi langsung kula diantar kali mertuane kula teng klinik Temanggung. Ternyata vonisnya sama, niku bayi pun boten nonton detak jantunge. Kula langsung dirujuk teng Karyadi Semarang. Bareng teng Karyadi Semarang untuk cek ketiga kalinya ternyata sami vonise, bayi niki pun boten nonton nyawane. Karena pun nonton jenazah teng perute kula, harus cepet-cepet dikeluarkan. Tapi seluruh dokter antuke rapat musyawarah, tidak boleh operasi karena bayi niki tesih seger teng kandutan, harus pakai jalur induksi utawi dipacu karena memang tesih seger bayine, dados dipacu. Lah, mature dokter, dipacu tawi induksi niku sakite dua kali lipate wong babaran normal. Sehingga kula diinduksi 6 dinten, Bu. Bayangaken, induksi sedina sejam larane ora patut, 6 dina tek lakoni. Sing lara biyunge ya, sing kuatir keluarga, napa mali bayine ternyata memang mboten saged diselamatkan. Kula pernah nang posisine Bu Komsiah. Ning Bu Komsiah batin, tapi kan esi nom mumpuni iki siki 30 tahun esi bisa 12 gue. Tesih saged 12 kula. Nggih. Ning setiap bulan trataban yang luar biasa. Niki lah memang kita teng zaman akhir kados niki, ngapunten ingkang kathah. Ana wong durung nikah meteng disit malah dinormalisasi. Tapi menawi tiang wis nikah puluhan tahun durung-durung hamil dadi momok omongan nang masyarakat. Zaman kualik banget niki Indonesia. Wonten zaman seniki meteng disit malah tanggane ngucap, "Ora apa-apa, kowe nyelengi." Iku jerene. Mana hukum sosial yang berlaku? Kenapa tidak seperti zaman dulu? Zaman biyen walaupun urung rata-rata wong jilbaban, tapi bocah wadon metu ngomah kok nganggo klambi lekton. Alah, wong tuane isin ora patut. Kok nganti anak bocah biyen urung nikah wis meteng disit, maka jangankan sing meteng, adine, ponakane, seluruh dulure niku begitu malu. Antuke nerima arang tercoret di muka niku nganti kapanpun bakal kemutan. Lah, hari ini mboten. Kadang-kadang ya nun sewune 28 tahun, 30 tahun urung bojo, ana sing ngucap, "Melas temen ya, wis tua urung bojo-bojo." Bareng kaya Bu Komsiah, ngapuntene, putrane sedo, "Ala, melas temen ya," padahal si nom malah putrane sedo. Oh, kualik-kualik niki zaman. Mulane nun sewu ingkang kaping sepisan, niki pengajian memang dalam rangka sepisan nyambut datangnya bulan suci Ramadan, khotmil Quran, tapi kula awali rumiyin ngapunten panci Bu Komsiah, nek menurut nase Quran fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Jenenge pati niku tekane ora disangka-sangka, ora dinyana-nyana. Mulane yu Bapak Ibu, jebule pati niku ora mandang umur, mboten pandang bulu. Bisa panjenengan duluan, Mumpuni keri bisa. Oh, nyong keri jenengan duluan yang ngono. Yang wis balik niki. Jenenge sedo, datanya tidak disangka, tidak terduga. Mulane nun sewu, karena tekane sedo ora ngerti kapan dugine. Ayo, mumpung kula panjenengan sedaya tesih dipun paringi kesempatan, kathah-kathah ngibadah, kathah-kathah eling karo Gusti Allah. Muga-muga ganjarane kula panjenengan sedaya andadosaken swarga. Khusus kangge Bu Komsiah kalian Bapak Slamet, mudah-mudahan panjenengan kanthi ditambahaken kuat iman takwane, kersane ananda qori menika saestu dipun panggenaken teng swargane Allah, dipun paringi padang jembar kubure, ugi nyiapaken swarga kagem panjenengan. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Jika sedang puasa, lisan kita dijaga. Jika sedang puasa, lisan kita dijaga. Lisan yang tak dijaga merusak ganjaran puasa. Lisan yang tak dijaga merusak ganjaran puasa. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, tiba ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Mari kita lakukan walaupun lapar dan dahaga. Itulah perintah Tuhan yang harus kita lakukan. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, tiba ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Allahumma. Ighfir lana dzunubana. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Masya Allah, niki grup rebana dari mana? Oh, dari Meriki, Masya Allah. Bahasanya Glempang unik. Dari mana? Dari Meriki. Mau kemana? Mau ke Meriku. Masya Allah, niki grup rebana saya sawer dulu. Eh, kok disit, kok disit? Kelalen nyong. Soalnya biasanya kula niku kan beto asisten, beto pendamping. Ning asisten kula karena pancen ngaji caket iki, kula namung kali kakange kula, kakang kandung, udu kakang ipar barang, kakang kandung nyetiri, mboten kali ayang embeb saya. Lah pun kula siapaken mau amplope, ujarku ya. Saya tek telepon kakange nyong kon jot amplope. Saestu kula niku biasa nyawer kangge rebana, kadang nggih sodakohan barang. Kok disit kakang inyong nggih binar. Kaki binar, ndi kaki binar? Nggih umpun kula wau pun nyiapaken, sale mboten beto asisten, dados ngapunten nggih, sabar rumiyin nggih. Anu ngaji arep nganti jam 1 kan konten disit. Amplop niku kula wonten nyiapaken amplop niku teng mobil. Mboten teng dashboard. Dashboard. Dua amplop. Tur nuwun. Diantar teng mobil masalah, diantar teng mobil. Diantar teng panggung mriki. Ngenteni ya. Soalnya biasa nek teng lokasi pengajian niku ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Santri nggih? Iya, santri tapi mandan tua sedidik. Apa jenengan wali santri malah teng mriki? Ala wali santrine jebule ya ketimbang isine nyawer biduan kan mending nyawer rebana, Bang. Ketimbang ibu-ibu niku isine ngrasani tanggane gosip. Ya mending kan nabi rebana maca sholawat tambah mahabbah, tambah syafaah. Allahumma. Kali nanggo amplop. Mriki Mas Binar, kakange nyong kowe mbok. Jenenge Tunjung. Tunjung Binarto ning dudu Raden Tunjung Ndoplang. Sami-sami namine ning kadose lair disit kakange kula. Terima kasih, matur nuwun, alhamdulillah sih dadi sawer jenengan. Matur nuwun ya Kang Kaki Tunjung Binarto, Kakang Enyong sit mau ndi ya sing nggih bener. Niki kula sawer rumiyin, ngapunten ingkang kathah. Nggih sami-sami. Anu wis tak siapna nang nyong. Mulane kula tanglet kali Bu Manten. Bu Manten wonten tarikan infak keliling napa mboten? Mboten, Mbak Mumpuni. Niki khusus kangge ngaji. Wong donatur-donatur pun kawit 2 tahun kapengker kok nggone nariki jimpitan. Nariki jimpitan, nariki jimpitan nggo sedekah pengajian nggo hari ini. Masya Allah. Wau Bu Manten kali Bu Muslimat ngendikaken masyarakat Nglempang khususnya wali santri donature semangat banget nggih pengajian. Tepuk tangan disit kok. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Wonten pangandikan, saya'ti zamanun ta'allumul ilmi ka jihadi fi sabilillah. Akan datang satu masa teng zaman akhir di mana ngaos ngaji golek ngilmu adalah ka jihadi fi sabilillah, berjuang teng dalane Gusti Allah. Pancen ngaji niku salah satu ibadah ingkang ganjarane gede. Kenapa? Karena ngaji kuwe berat. Ngaji niku aurat, ngaji niku jan bener-bener abot. Contoh nih, udan kawit maghrib, paling enak lebar udan kan goreng sukun, gawe kopi, nyekel remote, scroll TikTok karo pijet-pijetan. Jenengan rawuh wonten mriki nganti sukune melar. Nggih ngertos niku gawe to babake ngeteter. Katisen kami totolen apa kami tenggengen? Bahasane wong Cilacap unik-unik banget. Bahasa kok kami totolen jajal. Kami totolen gue adalah bali salat ngisa mendelik nang pekarangan anak putih-putih. Saking wedine gemeter nganti geblet. Yo lah jenenge kami totolen gue. Dipikir-pikir secara logikane nafsu paling enak kan mending sarean teng dalem apa maning udan kayak gini. Kon jenengan dipilalai dibot-boti rawuh wonten mriki jebule karena. Ngaji niku salah satu ganjaran sing paling gede. Sebab ngaji niku nyuceni ati. Mulane keneng nopo menawi badhe Ramadan niku pertama ken kathah-kathah maca dongane bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan, kados wau dipun sampaiaken kali grup rebana. Kula jenengan ora usah mawi dadak anu ditabuhi rebana nang dalem ya karo nembang Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunu. Nada liyane mumpuni, Allahumma barik lana fi Rajab, Allahumma barik karo ngasai gerabah wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, wa Sya'bana wa ballighna. Sepisan, kathah-kathah maca donga bulan Rajab, Sya'ban sampai Ramadan, nyuwun diberkahi. Iki ya berkah bulan Rajab, berkah bulan Sya'ban, mugi-mugi dumugi pungkasing Ramadan tetep kaparingan barokah. Allahumma amin. Yang kedua, nek badhe Ramadan ken ngatah-ngatah sangu, persiapkan sangu. Nggih, Bu, ya Allah, jenengan kawit mau teles kok ya metengklis nang kono bae. Nah, kayak pindah, Bu, manten mriki, pindah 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 mriki mriki. Wau kula pun persilakan, monggo wonten mriki, monggo saestu. Anje aman ngimbok ketampuan, soale saestu menika tendane kali gordene menika radi basah ketiup angin, jur akhire nyrocoih jenengan. Jenengan gumune meneng bae. Mbok ya pindah ket mau kayak gue Nini Sartina, ya Allah. Bu Kadus malah Bu Bau, ya Allah, Bu Bau jenengan. Wong kon terima kena temen kayak gue. Meneng. Warna-warna banget modelnya wong glempang. Mudah-mudahan Jawa dados barokahi. Allahumma. Ngatah-ngatah sangu. Napa sangune bulan Ramadan? Ngilmu bulan Ramadan. Mestine kali Pak Ustadz, Pak Kiai Haji Hasyim Asy'ari nggih pun kula panjenengan sedaya kaji persiapan. Kan ngandel Bu Manten nyong ngomong apa? Ini. Pindah mriki, pinarak mriki, Bu Manten, ya Allah. Ngapunten nggih, Bu Manten, kula niku mandan kirang soft spoken. Ngomongnya mandan kasar, benten kali Bu Manten, ya Allah. Kawit mien ketemu nganti tekan seprene halus banget, ya Allah. Pak Lurah, Pak Lurah, menika Pak Lurah toh? Masya Allah, sing ali-ali ini sakeong-keong. Ya Allah, Lurah ali-ali sakeong-keong nggih. Kula niku ngaos teng Masjid Baitul Karim ping kalih niki, Pak Lurah. Soale mbiyen niku 2015 nek mboten lepat napa 2016 niku memang masjid menika kaparingan jatah barokah amargi ora mawin dadak ngenteni mumpuni, kados wau Pak Lurah ngendikan 2 tahun kawit tanggane meteng babar nganti meteng maning gue. Ternyata masjid meriki keparingan jatah pas kula nderekaken salah satu merek motor teng Indonesia. Pokoke merek motor kayak gue nek disampaikan kene mau dikirane nyong promosi maning. Memang kula pernah derek brand motor menika karena tak pikir nggone konsep ngaji niku sae. Dados ketika pengajian tidak promosi merek motore, promosi niku ketika kula saking daerah Maos nyepeda motor ngagem helm dumugi meriki motor ingkang kangge iklane ngaten niku. Pas pengajian malah saking tim kreatif tidak boleh nyinggung sedikit pun masalah, ya lah gue mikir arep kesebut masalah mereknya motor. Dados akhirnya saking merek motor menika nyuwun jadwal teng kula sekosonge kula. Mangke nek pun asal jadwal sekosonge kula disampaikan teng masjid-masjid yang kersok pengajian didatangkan mumpuni, termasuk Masjid Baitul. Karim kalau semanten, bahkan namung sebentar, paling namung seminggu utawi mboten lepat, tapi nggih memang namung teng teras mriki teng Serambi kula kengetan. Alhamdulillah, ternyata Glempang menika ora mung sekedar diparingi promosi anggen sepeda motor menika ngiklan, tapi alhamdulillah memang nyatane piyayi-piyayi Glempang piyayi-piyayi sing teguh imane, kuat lan ahli ngibadah. Allahumma, Allahumma. Laudan malih niki, monggo Pak, pinarak mriki, radi pindah malih, radi asrep napa malih panjenengan. Mboten jaket, mboten ngagem jaket. Monggo, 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 pinarak wonten mriki. Niki kita nggene ngaos teng pinggir terbis barang, dados barate niki radi mlayu mriki, sing wonten mriki ketampuan pun kecrocan. Bu, pindah mriki, jangan kaya ini, bau temen kok. Ini sebelah ini manten kene iki. Monggo, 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 pinarak, pinarak. Cek, mriki, mriki. Bapak-bapak ugi monggo pindah, radi geser wonten sebelah kiri. Jera saking mriki sebelah kiri. Monggo, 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 pinarak mriki. Mudah-mudahan jawaban menika andadosaken manfaat, kita dijauhkan dari wabah musibah. Allahumma. Ada adabnya Kanjeng Nabi ketika kerawan hujan. Yang pertama, kita tidak boleh mencela hujan. Mboten pareng ngelek-elek udan. Kayak contoh, nembe be ngajine mulai udan, dasar udan ra pengertian, niku mboten pareng. Kenapa? Karena ternyata ketika hujan turun, sakjane Gusti Allah niku kali ngutus malaikat ingkang biasa nyampeaken rizki kali menungso. Sinten niku? Malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail ketika Jawa niku diutus kali Gusti Allah mandhap teng bumi ke nyampekaken rizki kali menungso. Dadi nek jenengan kok ngelek-elek udan, padha ngelek-elek malaikat sing nyampekna rezeki. Maka ketika hujan turun, kita dianjurkan berdoa karena lima waktu yang mustajabah ketika berdoa salah satunya adalah ketika turunnya hujan. Maka ketika udan turun, monggo kanthi donga. Salah satu donga sing paling gampil, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Gampil banget dongane. Saged nggih, Bu, nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Sebelah kanan aja ketinggalan. Allahumma shayyiban nafi'an. Sebelah kiri, bapak-bapak aja keri. Allahumma shayyiban nafi'an. Bu manten aja whatsappan karo kaki manten terus. Allahumma shayyiban nafi'an. Tukang sound system. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, dadosaken Jawa menika Jawa ingkang beto manfaat. Allahumma amin. Kembali malih. Mulane ngaji aja usah mawi pilih-pilih kiai, apa maning kiaine piyambak. Nek nang HP nggih kudu milih. Tapi ngapunten, karo kiai kampung, apalagi gurune kula panjenengan sedaya, aja dipadak-padakna karo kiai nang HP. Dumeh ngaji nang HP seniki gampang. Ngaji nang HP kayak ketik mawon asma kiai sing dikersakaken. Gus Baha, Gus Kausar, Ning Sheila, Lirboyo, Mbah Kiai Halwani Anawawi Berjan, Gus Yusuf Tegalrejo Magelang, kari ketik mawon asmane langsung medal. Malah ngaji nang HP gampang, ora mawi dadak ngamplopi kiyaine. Ning saya harap menawi jenengan pun ngaos teng HP, aja njur jenengan banding-bandingaken, males ngaji karo kiyaine dhewek. Demis pernah nanggap mumpuni, giliran Ramadan ngaji karo Mbah Kiai Hasim As'ari, jenengan banding-bandingaken. Ngaji karo Kiai Hasim yang ngantuki banget, yakin sumpah. Sontene grendang-grendeng ora genah. Jeneng angger ngaji karo Mbah Kiai Hasim rasane kowe mripate arep merem bae. Eh, telapukane bobote 5,5 kilo sekreditan motor Scoopy. Lah, ya Allah. Beda angger ngaji karo muni dar der dor, ngaji karo mumpuni kan genah. Ya iya beda. Jenengan ngaji karo Mbah Kiai Haji Hasim As'ari, gede-gedene ngamplop 50. Kakean penjalukan jenengan. Jajal angger Mbah Kiai Haji Hasim As'ari diparingi panggung semewah ini. Mbah Kiai Hasim As'ari malah kiai asli, ki mumpuni kiai bungkusan. Ki bungkusan lho, niki pengajian umum. Namanya aja pengajian umum, berarti wong umum bisa rawuh kabeh. Jangankan yang NU, yang Muhammadiyah boleh datang. Jangankan NU Muhammadiyah, sing blas ora pernah sembayang uli teka. Iki dikira sing jilbaban salat kabeh, urung mesti. Dikira sing kuplukan salat Jumat kabeh, urung karuan. Loh, ngapurane ya, Kang Sarmin. Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng kuwi keton pada bae. Nyatane sing sembayang mesti jilbaban, sing blas urung sembayang ya jilbaban. Sing ahli maca Quran mesti jilbaban, sing lambene seneng rasan-rasan ya jilbaban. Wong ahli zikir mesti jilbaban, sing lambene ahli nyinyir ya jilbaban. Wanita solehah mesti jilbaban, wanita sing gatel karo bojone wong ya. Mulane disebut pengajian umum. Lah diajak ngaji kok munggah 9:30, mudune jam 1, apa kayak galengan sawah kayak kono. Suwen ora patut gue. Mulane dibungkus karo panitia ben ngajine menarik. Nyuran jaluk ki panggung tukul kembang dalam waktu semalam, nyuran jaluk. Nyuran jaluk diringi rebana nak mewah banget kayak ki background barang, nyuran jaluk. Semrongos-merongos pasang kuwi. Nyuran jaluk ki diringi rebana. Nyong de prinsip, nyong de prinsip. Maca sholawat diringi atau tidak diringi alat rebana orang ngurangi esensi ini mau maca sholawat. Kula niki sering diundang kali Muhammadiyah. Muhammadiyah nggih ngertos nek kula niki NU, tapi ngapunten ingkang kathah Muhammadiyah mesti ngendikan, "Mbak Mumpuni, maaf ya, kami ini mayoritas orang Muhammadiyah desa mriki, jadi kami tidak menyiapkan rebana. Kepripun?" Mboten napa-napa, malah kula seneng. Nek ora ana rebana ora main dadak nyawer nyong, ngirit modal tenggun. Ora apa-apa nyong, ikhlas aja dibalekna, ikhlas nyong. Langsung geragap pisak. Ah, aja dibalekna, aja dibalekna nyong, ikhlas nyong, ikhlas. Tambahi, tambahi, dideleng disit nyong nyawer pire kelas nyong, nyawer 100 ora patut. Gaji lurahe sabulan karo amplopku sepang gede, amplopku maninga. Salu ala Nabi Muhammad. Mulane ngapunten, jenengan ki ora usah mawi ngefan karo nyong, ora perlu. Kula nggih mboten seneng difeni. Karena napa? Niki kiai bungkusan. Niki kan ben menarik, akhirnya ngajine niku dibungkus. Nek jenengan ngaji karo kiai, kok ngajine kerasa ngantuk, berarti kiai sing ditunuti kuwi kiai temenanan gue, ora kiai-kiaian. Kiai temenanan. Termasuk Mbak Kiai Hasyim Asy'ari aja nyepelekna karo kiai-kiai kampung. Justru kiai kampung niku tombak utama nang masyarakat. Nyatane kita ngerti dongane wudu merga kiai kampung. Ngerti huruf hijaiyah merga kiai kampung. Ngerti tertib urutane wudu, urutane sholat ya merga kiai kampung. Ikulah kiai kampung disebut asyhadur ruh. Kalau ulang mergana terkeliwat miki. Asyhadur ruh. Kari motore liwat jang jake capang bagi ya Allah. Rek nyampeng ora sida-sida. Asyhadur ruh. Kiai kampung sekali berdoa, doane paling perek karo Gusti Allah. Kenapa? Karena kiai kampung mucal ngaji tidak ada rasa pamrih. Pamrih kiai kampung cuman satu nek mulang ngaji. Sepisan, masjid langgar tetep nggih salat berjamaah. Masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak tetep rutinan ngaji kanthi istiqomah, dan anak-anak kampung tetep ngaji teng TPQ madrasah. Kuwi tok pamrih kiai kampung. Kiai kampung mucal ngaos ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin FYP nang TikTok, ora kepingin ngaji diliput YouTube, melu lomba dai nang Indosiar ya bebeh. Kenapa? Nah, tanggung jawab sing lebih gede. Ora percaya takon ki karo Kiai Hasyim Asy'ari. Ora kepingin numpak mobil Pajero anu ora duwe. Wah, kayak Ke nyong ora ngenyek ora. Justru, Pak, karena kiai kampung niku menghindari hingar bingar dunia, hidup dengan kesederhanaan. Ora ana kiai kampung rebutan tambang, ora ana. Tambang layangan apa tambang telawungan? Eh, jenengan pirsa ngertos telawungan apa mboten? Telawungan niku pemean. Cocok Mas iki masa ngerti ya telawungan? Zaman seniki pemeane niku stainless kabeh, ora telawungan iki zaman mien. Mboten nonton kiai kampung rebutan jabatan. Senajan wingi NU mandan ketiup angin, NU nang dhuwur kok ketiup angin, ya yang jeneng nang dhuwur. Wit niku semakin tinggi semakin kencang anginnya, ya dadi pantes mawon, Pak. Sing nang dhuwur ketiup angin. Lah kita NU cilikan kaya kula kaya jenengan. NU sing nang ngisor justru tunggake niku malah tambah jero. Maka walaupun NU sing nang dhuwur sempet ketiup angin, ben nonton sing ngurusi. Nah, kita NU cilikan sing nang ngisor kaya kula kaya jenengan tetep tahlilan, istighosah, dibaan, sholawatan, nariyahan, istighosah, manakib. Wong NU ya ahli mujahadah, tetep ziarah kubur, tetep kepungan, tahlilan sak piturute. Supaya napa? Kersane kita dari masyarakat tetep jaga nalurine NU, kersane diberkahi dunya akhirat. Allahumma. Dados sepisan pancen ngaji niku berat. Tapi walaupun ngaji berat, ganjarane gede. Sebab ngaji niku nyuceni ati. Ngaji kue ngatur jiwa, dandani ati. Pangandikane Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya Al-Ihya Ulumaddin. Imam Al-Ghazali ndawaken la yadkhulul malaikatu al baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Maaf ngapunten, saya ngucap asu niki tidak dalam rangka saru tawi kasar, kula maknani pangandikane Imam Al Ghazali. Tapi menawi kula ngucap asu kok dinilai rada kasar, basa aluse asu nek cara glempang niki disebut napa, Bu? Ah, segawon. Oh, sega kucing, segawon. Sega kucing mana ngangkringan. Segawon bahasa kakeng teng lare alit nggih baung utawi gugug. Menawi bahasa nasionale disebut anjing. Nek cara nggen kula Gentasari nyebute a dog. A dog. Kan kecamatan Korea. A dog. Tapi nek cara bahasa Jepang gue kirik. Ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Jebule pangandikane Imam Al-Ghazali tenggene Ihya Ulumuddin itu bukan makna lafdi, tapi makna maknawi. Sing dimaksud rumah oleh Imam Al-Ghazali bukan bentuk bangunan. Sing dimaksud asu karo Imam Al-Ghazali bukan baung, guguk, anjing, kirik, segawon. Tapi yang dimaksud karo Imam Al-Ghazali asune niku adalah kotor atine menungsa, najise atine menungsa. Jadi la yadkhulul malaikatu al baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk dalam hatine menungsa kalau mun atine menungsa esi ana kotore nafsu, najise baung. Ngapunten ingkang kathah, senajis najise asu esi bisa disuceni. Ngangge napa? Tujuh basuhan air yang salah satunya adalah dicampur pakai tanah. Tapi nggone nyampur karo tanah tidak di basuhan ketujuh. Tapi nggone mencampur tanah tenggene basuhan ke-1 sampai ke-6 di antara niku. Artinya, Pak, senajis najise asu, jangankan air liurnya, wulu telese asu, keringete asu niku mengandung najis. Ning ngapunten, senajis najise asu esi bisa disuceni, tapi najise atine menungsa arep karo apa nggone nyuceni? Mbok adus karo banyu sesegara ora bisa ngilangna najise atine menungsa. Napa najise atine menungsa? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementus, semogi, kumayu, kumaga, pelit, medit, betitil, bakhil, kikir, kucring, jelantir, kayu upil, kudanil. Tepuk tangan disit kok. Gue ngomong kayak gue ngeracik angel gue. 3 dina 3 wengi ora merem ning ngapal nama ninga. Najise atine menungsa. Arep karo apa nggone ngilangaken? Nyo lagi ora nyeramahin jenengan. Saru kula nyeramahin jenengan. Jenengan langkung sepuh ketimbang kula. Bahkan jenengan sarme langkung wiyar ketimbang kula. Kula lagi nyeramahi awake kula dhewek. Kula tukang ceramah, atine pun esi kotor. Kula ceramah kados niki mawon, atine kula tesi saged kepanggonan najise asu. Nyatane wingi kula ditegur bener-bener karo Gusti Allah, kula ditegur. Anu ki ngajine nganti jam 1 bengi kan? Ya mung takon dok nyong. Kula pengajian saking daerah Banjarnegara nginggil. Saking Pagentan, Pagentan niku nggen daerah ingkang tanahipun labil, sering wonten tanah longsor. Memandhap saking mriku mampir sujud asar teng daerah Purwanegara. Purwanegara niku nggih tesih Kabupaten Banjarnegara. Kula milih salat teng rest area pom bensin. Jebule teng pom bensin, teng rest area niku musolane ASEAN, banyu wudune adem banget karena memang terkenal mriku banyune sae. Kula salat asar kali supir kali asisten kula. Dilala supir asisten ingkang saking Cilacap. Kaleres kula pun mboten dados tiyang Cilacap, kula wis dados wong Temanggung. Mulane gledekan mobile kula niku mboten plat R tapi pun AA. Karena saya sudah mengintili suami saya AA Fitroh. Bocah lenjeh banget. Nyong diomongin nang mertuane nyong ngono aja lenjeh-lenjeh. Tapi nek kabre maning anggere lenjeh ora li akeh. Akeh jamaah maksudnya, Bu. Waktu niku kali supir asisten saking Cilacap kula mampir salat asar, ning asisten kula pamit badhe teng kolah, teng WC, toilet, kamar mandi. Kula wudu rumiyin. Pas kula badhe ndokok mukenah, balike niku saking musola badhe teng tempat wudu, teng serambi musola pun onten mbah-mbah sekitaran yuswa 70 tahun punjul. Tak deleng praupane jan kaya wong ora ndek duit banget pancen. Tatapane kosong, Bapak Ibu. Kiyambake nggih mboten ngertos lagi dititeni teng kula. Ngangge topi cemeng, kaose kaos ireng radi lusuh, lajeng ngangge celana 3/4. Kula niku sampai kemutan mawon karena kula niki jan bener-bener ditegur karo Gusti Allah. Piyambake niku ternyata beto buntelan kresek warna ireng. Kula penasaran. Setelah saya meniteni dan menengeri, ternyata niku buntelan kresek dibuka isine celana panjang. Badhe nggih salat teng kiyambeke. Kula terenyuh saestu. Ke wong ngerti bab bersuci ya. Jebule salate nganggo sangu kathok dhewek. Ya, nyong nang batin ngucapke wong sing kudune nampa sebagian amplope nyong. Kula niku kadang nek teng perjalanan sering wonten ujian-ujian kados niku, tapi memang sepisan mboten pernah kula shooting. Pamane kadang nun sewu ning nggo isen-isen Instagram mon kula mboten. Biasane nek kula maringi sedekahan malah lewat asisten supire kula. Ben tiange niku pas diparingi mboten ngertos sing maringi niku kula mumpuni. Wong kula niat maringi nggih maringi. Soalnya menawi ngertos mumpuni sing maringi, kula kuatos mbok dikirane pencitraan dan lain-lain. Akhirnya memang lewat tangan kanane kula. Bareng kula ngaten wudu cepet-cepet. Pas sampun wudu salat, asistene kula nggih salat. Tapi asistene kula rampung salat langsung teng mobil. Kula wonten jatah pancen nek lebar salat asar maca Waqiah. Jatahe kula ping 11, bojone kula ping 21. Wekdal niku nembe ping 3, tak deleng wonge wis arep udar-udar kathok kowe. Wis arep pindah malih teng lokasi pundi kula mboten ngertos. Akhirnya cepet-cepet teng mobil. Bareng teng mobil, asisten supire kula pun nonton teng mriku, kula krudekan mundut arto teng dompet, asistene kula tanglet. "Mbak Mumpuni saweg napa?" "Niki, Mbak, tulung mangke arto disampaikan karo wong lanang mbah-mbah nika sing nang ngarep musala." "Oh, sing ngangge topi klambi kaos lusuh?" "Iya, kuwe sing wong lanang kuwe mau." "Nggih, Mbak Mumpuni." Mbah-mbah wong lanang kuwi sing nang ngarep musala nyung weruh semata-mata. Nang tempat wudune wong wadon nguyuh karo ngatar, Mbak Mumpuni. Jen ngatar, ngatar. Tak sentak kuwi nang nyong pancen. "Mbah, ki tempat wudune wong wadon, nguyuh aja nang kene. Kuwi WC tulisane gede banget, toilet. Kuwi nguyuh nang kono kuwi." Bareng teng sentak kae ki jan nyong weruh semata-mata jan. Kuwi wong ora cewok, Mbak Mumpuni. Ora cewok, ora cewok. Mung diobat abit natok terus lentik dia. Jar kok diobat abit natok, diobat abit nak. Selentik. Dia lebokna maning sletingi. Ya Allah, berarti kan nggone sembayang ora cewok, ora cewok. Eh, jebule ora ngerti bab bersuci ki wong. Lah, salate kepriwe iku ora cewok, nah gen ora cewok, Mbak, Mumpuni. Oh ya wis lah, ra sida tek wae wis men. Akhirnya kula jalan malih. Ning sedawane jalan kula nuju lokasi yang ketiga pengajian ini kula mikir, Bu. Kula geragap ati kula kados niki batin. Eh, ya Allah. Nyong kok sok suci temen ya. Lho, ngarep sedekah, arep awe duit kok dadak nilai wong cewok apa ora? Kula malah mikir, wah, kula ditegur ke karo Gusti Allah. Ya. Akhirnya kula mikir mawon sedawane nang perjalanan kula ngucap kados niki. Nganti bar pengajian kula sih mikir. Jangan-jangan ke mau Mbah Kakung bisa ning gone nguyuh nang tempat wudhu. Kowe kan ora ndek duit. Jeneng nang pom bensin, Pak, pipis tok kuwi bayar 2000. Lagi nggo mangan belangka, entek dalam praupane genah ora ndek duit. Lah, nggo nguyuh 2000 kayane ora nyekel duit ke. Bisa ning nggone nguyuh nang tempat wudune wong wadon, jeneng Mbah sepuh umur 70-an punjul, mestine meriksani tulisan ora paham, apa maning nang jeneng tempat wudhu mung tanda antara lanang karo wadon gambare kembar. Akhirnya nguyuh nang tempat wudhu wong wadon. Sing ketelu, kaya-kayane ke mbah-mbah jane arep cewok jane. Nek ora sentak nang asistene nyong. Ki malah nyong ngurung cerita karo asistene nyong nggih. Kejadian iki. Ning akhirnya kula pancen mikir kuwi bisane ora cewok anu gunggupan disentak. Untung ora dijejek kuwi nang asistene nyong. Selanggar dijejek ora suara sawer sekalian malah. Janjane ya arep cewok, tapi karena gugupan disentak, dadi akhirnya mau ngobat abitna terus rentik diel lebokna maning. Sing akhirnya kula niku mikir, jan mikir tenanan, kula kaya rasane ditegur karo Gusti Allah. Akhirnya kula saking Banjarnegara diantar maring Temanggung karena isuk pagine kula ngisi pengajian teng Magelang. Asisten supir kula balik, kula teng Temanggung ketemu bojone kula, pas kula tilem. Oh, pancen gelasan non. Akhirnya bojone kula tanglet, "Ayang embek. Ket mau tek deleng-deleng kok klogat-kloget ugat-uget bae. Nang apa?" Kados niki, Mas. Napa? Jaluk. Iya. Allah, sampe sing ngomong kayak iki. Jan kaki itu gino ya Allah. Malah cerita. Ngaji kepikiran yang anak-anak. Ngurung rampung ki lho cerita. Itu gelasan benang apa? Kula critakaken kali bojone kula. Barang kula critakaken njur pancen bojone kula matur ngeten. "Yo iya ya, Dek. Sampean tukang ceramah, ya kudu ngaji, terutama ngaji rasa. Apa maning wong nang dalan mesti ujane warna-warna. Ayo, kayaknya nyatane walaupun bengi ki wis jam 1.30 sampai nurung bisa turu. Ayo, ki pancen kon buka kitab." Bedane nyong karo bojone garwane jenengan ki, Bapak Ibu. Nyong ora bisa turu dibukakna kitab, ibune mboten sare dibukakna jendela. Ngomong bola katok ki barang jan. Kayak gitu gimana maning kayak mburi ki? Dak pikiran ning anak-anak bae ket mau dibukakna jendela nek ibu-ibu ben ambekane niku njur nok lancar malih terus saged sare. Wok kathok. Dibukakna kitab. Sing dibuka wekdal niku kitabe namane Nasaihul Ibad. Bojone kula matur, "Dek, ke yang ana. Dek, ke nang kitab Nasaihul Ibad Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu niku ngendikaaken, innallaha ta'ala katama sitatan fisitatin. Gusti Allah menyembunyikan enam perkara di dalam enam perkara. Napa niku? Diantaranya salah satunya katama auliya'ahu bainan nas. Ternyata Gusti Allah menyembunyikan wali-waline Gusti Allah di antara menungso. Dadi jebule nang masyarakat niku mesti ana waline Gusti Allah. Wong sing dimulyakna karo Gusti Allah. Sedesa ana waline Gusti Allah. Sekecamatan nggih wonten waline Gusti Allah. Ataupun saged sekecamatan waline Gusti Allah kabeh. Atau mungkin sekecamatan blas ora ana waline ya saged. Lah, pertanyaannya wali niku nopo? Wali niku wong-wong sing dimulyakna nang Gusti Allah. Nanggone kitab namanya Hilyatul Aulia. Nabi niku ditangleti kali sahabat. "Ya Rasulullah, waline Gusti Allah niku ciri-cirine kepripun?" Jeng Nabi mangsuli, salah satu ciri-ciri waline Gusti Allah ya kuwe wong piyayi tiang nek dipirsani praupane, praupane niku ya kabeh bentukane badan, kawit samparan suku, asto nganti dugi nginggil sampai ujung rambut niku praupan. Ternyata ciri-ciri waline Gusti Allah ya kuwe wong nek dipirsani praupane, sing mirsani njur dadi kemutan karo Gusti Allah. Wong nek ditingali kok sing ningali njur kemutan karo Gusti Allah. Nah, kuwi waline Gusti Allah. Dados nek jenengan teng dalem utawi teng tempat umum meriksani wong kok tek terus wajahe ngelingna karo Gusti Allah. Nah, hati-hati, kowe waline Gusti Allah kowe. Langsung cucup astone, jaluki donga sing apik-apik. Tapi nek jenengan meriksani wong kok bareng dipirsani wajahe tek terus dadi kemutan duit, blantik niku. Mulane ngapunten, Pak. Napa saged jenengan dadi waline Gusti Allah? Bisa jadi wong wali niku diangkat saking ngarsane Allah gara-gara macem-macem wernane kok. I bapak-bapak kok duwe istri sing cerewet, ah bisa dadi wali kowe, Pak. Sabar garwane kok cerewet, munamuni bae. Ibune ngucap, "Ora cerewet kepriwe? Gelem rewang-rewang ora. Terus jegang ngungkang-ngungkang karo udut isine kono ora." Bapake pegaweane mung jegang karo ungkang-ungkang, Bu. Mboten. Mriki tengah, assalamualaikum. Garwane jenengan soleh napa mboten? Temenan. Anak-anak bele-bele soleh insya Allah. Ya moga-moga baik. Duwe garwa suami, Bu, sing penting niku zaman saniki ya. Gelem salat limang wektu, ora ladak karo bojo wadon. Ya sapa wong ora kepengin sugih. Tapi sugih niku mung bonus, sugih kuwi ora kewajiban. Karena kewajiban kita golet sing halal. Kula ulang, kula ulang. Sapa wong ora kepengin sugih, jangankan Pak Manten, jangankan Pak Lurah, jangankan Pak Yai Hasyim Asy'ari, jangankan jenengan, jangankan kula. Sing sugih mone si kepengin tambah-tambah nggone sugih. Nganti kayu gelondongan bedoyan. Aspal diuntal, wesi dilek, semen diuntut, jembatan dikrikiti, nganti kadal be diuntal. Sing sugih si kepingin sugih. Tapi ngapunten, sugih kuwe ora bonus, sugih ora bonus. Sugih niku bonus, sugih kuwe ora kewajiban. Kewajiban kita golek sing halal. Dadi jenengan duwe suami walaupun cilik ireng metekel. Wis cilik ireng metekel ingu bae ingu. Kita kowe ngerti Kang Sarmin. Duwe suami walaupun gede dhuwur, lencir kuning, irunge bangen, mripate belalak, kulite putih, irenge mincis, lambene tipis, kumise jlebet kayak tambang dadung sapi. Sikut bagai petel. Suku sikil be garese bantalan ril sepur. Ning dina-dina mung klalar, kleler, dadar, dodor, lembarak, mburake petelesan kotor. Sikute bagai petel, ganteng bagai kayak Gatot Kaca. Dina-dina mau ngarep-arep BLT karo PKH. Eleh. Duwe suami, Bu, ora sang ganteng-ganteng amat. Jaman siki ndek bojo ganteng setitik kok nyekel duit, ala metu ngomah meletuk mis. Paparingi ngertos, jenengan ngertos tuk mis mboten? Gampang demenan. Ketemu wadon demen, ketemu bojo kancane demen, jenenge tukmis. Dhe bojo ora usah ganteng-ganteng amat, ora usah dituntut gantengnya kayak lurah gelempang kali kudi, ora usah. Dhe suami walaupun cilik ireng metekel ingu bae. Sing penting salat limang wektune jangkep, karo bojo wadon ra main plak plek lan gelem tolabul halal, tolabul halal. Kan miki wis kae diparingi ngertos klune. Ora wajib sugih, wajib golek sing halal kaya kuwe, Mbak Sartinah. Terulang miki. Duwe suami cukup sholat imam wektune jangkep karo bojo wadon ra main plak-plek lan gelem golet sing halal, wis cukup duwe bojo lanang model kaya kuwe, slamet tur beja. Mulane kirane wong lanang kok ora gelem ngrewangi pegawene jenengan, Bu, nyong ndek dalil nggih. Sekali-kali dari partai perwadonan yang belani wong wadon. Nanggone kitab anu ki ngajine nganti jam 1 kan? Ya mung takon tok nyong. Nanggone kitab Jami'us Shaghir namanya. Hadis sahih niki. Mbok wong lanang arep ora percaya ora apa-apa, hadis sahih. Nabi dawuh, "Ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina." Sebab musabab rumah tangga nan suami istri cepat sugih, ghuslul ina, asah-asah. Asah-asah cara kene apa, Bu? Sami. Asah-asah gerabah wa taharul fana, nyapu seram di rumah niku yurisani ghina, menyebabkan cepat sugih. Ibu-ibu batin ini mumpuni salah dalil apa kepriwe? Jenenge asah mesti pegane wong wadon, apa wong wadon kurang asah terus ben sugih? Tenang, anu Mbak Kayu Ngatemi, ternyata niki hadis untuk ngangkat harkat martabat marwah ibu rumah tangga. Memang ibu-ibu sosialita hari ini, wanita-wanita TikTok, ibu-ibu majelis taklim Facebook Pro niku pada duwe prinsip, nyong bebeh duwe suami patriarki. Napa niku suami patriarki? Wong lanang sing dume wis kerja tekan ngomah ngakune dadi raja, ora gelem ngurusi pegawean omah, ora gelem merewangi pegane wong wadon, kepingine dilayani, diladeni. Itu namanya suami patriarki. Jauh sebelum abad ini ada sebutan patriarki, ternyata Kanjeng Nabi mbelani wong wadon dengan hadis langsung, "Huslul ina wa taharul fana yurisani ghina." Sebab musabab wong rumah tangganan cepet sugih, nyapu seram di rumah karo asah-asah. Lah, konsep rumah tangga sing kepingin sugih kan ora mung bojo wadon. Suami kepingin sugih, istri kepingin sugih, anak dan seluruh anggota keluarga kepingin sugih. Lah, karena resep sugih kuwi asah-asah karo nyapu serambi rumah, nek kepingin sugih bareng sing asah-asah ya aja wong wadon tok. Selama ini nang Pulau Jawa, dapur sumur sampai anjra lho sing ngendikan kasur, ora sing saru. Kesepakatan ge, kesepakatan bersama. Urusan dapur, sumur sampai kasur kuwi ketemu isine pegane wong wadon, betul, Bu? Asah-asah wong wadon, rikat-rikat omah wong wadon, ngumbahi gerabah. Nyong direwangi kadang jawab wadon-wadon tok be angel. Sing nyuci wong wadon, sing liwet, sing meteng, babarna, nyusoni anak mertua. Ora saru ora. Kan mikis kesepakatan dapur sumur sampai kasur isine wong wadon. Dina-dina kowe kawit isuk kanthi isuk maning nganti mapan turu sampai turu maning, agi turu be dilutik-lutik. Mau jarene njaluk kae mau. Isine pegawean tok. Bareng-bareng isuk kanthi isuk, dina-dina pegawean. Aja gugupen tekan isor urung tak tok tak tok. Dina-dina isine pegawean tok jenenge wong wadon kuwe. Mulane, Pak, tek deleng pancen wong lanang kene mandan klewus-klewus. Dina-dina nyonggah embret. Daud, nggih Pak nggih. Kirane nggih Pak. Jenengan pun saya ngurusi nafkah, pun saya kerja tekan ngomah ora sempet megang urusane pegawean omah. Ora masalah banget wong wadon nerima kena. Tapi sing penting nek wong lanang ora bisa bantu pegawean omah, minimal lah gawe atine wong wadon seneng kek. Kondur saking tindakan wong wadon digawakna oleh-oleh bakso sebungkus be seneng nggih, Bu nggih. Sekali-kali gawaring katok kana kroyak apa jadi baru. Ora samane jadi baru, wong wadon digawa Alfamart be seneng nggih, Bu. Jalan mubeng-mubeng tuku sempol apa seblak seneng jeneng wong wadon kuwe. Syukur-syukur niki dipirsani ben awet ayu. Kaya Bu Manten, kaya Bu Muslimat. Sekali-kali, Pak, wong wadon diajak maring salon. Kudu salon sound system, salon horeg jenenge. Salon kecantikan. Sekali-kali wong wadon kon duwe me time, ngurus awake dewek, pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Ini kayak mobil, oh. Lagi mobil setahun dinggo terus ora diservis be, rodane mengsol. Wong wadon babaran ping 7 para mengsol, mengsol. Kali-kali, Pak, diajak maring salon, kon ngrumat awak lah melas. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Betul, Bu? Betul. Tukang nyongga ya ora mungkin gawa bojone maring salon pancen. Sing mungkin-mungkin bae, Pak, nyong de resep ora mawi kudu maring salon sewulan sepisan. Khusus istri ben seneng, sekali-kali diajak maring toko mas. Diajak maring endi, Bu? Sepisan maning maring endi, Bu? Giliran mau lanang pada pucet. Wong lanang-lanang batin walake. Kayane glempang salah ngundang kiai. Kege, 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 ayo saja dijawab disin kok padu malah nyong karo Rika. Kege ya, Kang Sarmin, Kang Tugino. Wong lanang ngajak ibune tuku perhiasan, sing seneng ora mung wong wadon tok, malah wong lanang melu seneng. Kenapa? Hari ini sudah tidak ada ibu-ibu pakai perhiasan dalam rangka pamer, ora ana. Dari 100% wong nganggo perhiasan ibu-ibu ke, paling hanya 15% sing pamer. Liyane duwe perhiasan dalam rangka investasi masa depan alias tabungan darurat. Nyatane lah, jenengan lagi lenggah, Pak, wong lanang. Oh, bingung praupane kayak ora nduwe duit. Mesti ibune malah karo nyangking gelange. Ke, Pak, gelange nyong didol disit ngana. Sing penting bocah kae nang pondok ana sangune. Nggo kuliah ana ragade. Kowe lewiyane nggih, silakan, Pak, nggo modal nambahi usahane jenengan. Kowe wong wadon, kowe nembe gelange, Pak. Cincin semata wayangnya ali-ali tunangan. Kersa kontal disit maring pegadan nggo nutup modal usaha suami ben suami tetap gagah nang ngarepe mertua. Betul, Bu? Tepuk tangan buat wanita seluruh Indonesia. Nyong ke sing bojo nembe 2 tahun, cincine siaman karena nembe 2 tahun. Silakan Anda takon karo senior, Bu, angkat astone. Ala babar blas kue. Ora seler-ler babar blas. Diangkat astone, diangkat astone. Alah, keriting, keriting. Kenapa maring pegadean pada dol disit? Mulane ke bapake dalam maning Ramadan arep badan nyarutang nyarutang. Wong wadon diajak maring toko mas boncengna sepeda motor. Tekan gone toko mas bapake ngucap nawane karo bojo wadon, "Ayang mbeb." Aja ayang mbeb mah sing bojo nembe 2 tahun. Pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Itu ada panggilan yang lebih romantis ketimbang ayang embeb. Napa niku? Biyunge bocah. Alah. Ngomong dewek pating krembut dewek rasane. Biyunge bocah ki ngono milih. Arep anting-anting apa suweng? Gelang-gelang milih ge sing keroncong apa keroncongan? Milih, milih, milih. Kalung-kalung lah, Bu, gulune dikalungi. Ali-ali sing sekeyong-keyong kaya lurahe pating perentol ya apa ngono. Milih, milih, milih. Wong di wong wadon, Pak. Ditokona segram 2 gram lah seneng banget ki wong wadon. Bali sekang toko mas tekan ngomah, insya Allah langsung udar-udar. Udar-udar sandal, kayak paling. Bisa ngaji pikirane ngana-ngana. Mulane anggere bapake duwe bojo kok cerewet, mungkin karena pun sayah, Pak. Dan bapake kok sabar. Ora mawi dadak mangsuli pangandikane wong wadon, bisa, Pak, dadi waline Gusti Allah. Waline Gusti Allah niku macem-macem nggone diangkat. Nanging ciri-cirine wali ora nana wali ngaku wali nang ngarepe wong. Dalu kok wis diangkat karo Gusti Allah dadi waline Gusti Allah. Kok isuke. Cerita karo tangga teparo sing udu wali, ngaku bahwa dheweke wali Gusti Allah. Seketika itu pula runtuhlah gone dadi wali. Wis ora dadi wali maning. Jadi ora ana ceritane waline Gusti Allah ngaku dadi wali kuwi langka. Ning kula panjenengan sedaya kudu pirsa. Kemuliaan itu ada dua. Sekedap tek niliki jam. Sedela maning 5 menit go pungkasan nggih. Arep jam 11 sedela maning. Ngajine karo tengah jam ora kerasa. Ora kerasa karo merem kon kerasa. Tenggene kitab Al-Hikam, kemuliaan itu ada dua. Izun yafna dan izun la yafna. Izun yafna niku kemuliaan yang akan sirna. Napa niku, Pak Lurah? Izun yafna, kemuliaan akan sirna. Geniku kemuliaan duniawi. Kemuliaan sing gawe seneng nang donya, kayak pangkat, jabatan, niku disebut izun yafna, kemuliaan yang akan sirna. Selawas-selawase lurah paling namung telung periode. Pak Lurah sudah berapa periode, Pak Lurah? Oh, baru satu. Oh, senyumnya masih belum balik modal pancen. Ketenger. Oh, sing penting ora duwe utang. Ya, pancen saya Pak Lurah. Ini masa jabatan sudah mau akhir. Oh, siap. Kula mireng teng Cilacap niku memang pemilihan lurah niku malah lebih bergengsi ketimbang pilihan bupati, presiden sak piturut. Pilihan lurah niku biasanya malah dadi anget nang masyarakat. Maka desas-desus yang muncul si A, si B akan nyalon dan lain sebagainya. Yang terpenting adalah milih lurah ya milih sesuai dengan porsine panjenengan, antuke pirsok bagaimana kemampuan dan kapasitasnya. Ora usah mawi dadak, nun sewu ngapunten, ngelek-elek calon liyane. Syarate milih niku boleh ngapik-apik calone dewek, tapi tidak boleh ngelek-elek calon sing liyane. Kula ulang, kula ulang. Boleh ngapik-apik calone piyambak, tapi ora usah mawi ngelek-elek calon liyane. Pun cukup. Seduluran ayo tetap seduluran. Ora usah mawi dadak mati-matian lah nggone milih, nyatane wis dadi mesti kelalen. Wis ora dulur ora apa lah. Jenenge lurah kuwe, Bapak Ibu, ketone gagah, nyalone modale kathah, tapi izun yafna, kemuliaan yang akan sirna. Nyatane nek wis dadi ala gaji paling sejuta mung 3.700.000. Bener, Lur? Tidak ora ngerti apa? Bengkok ora sepiraha. Nggone nyoblos lho karo dulure dewek be gara-gara pilihan lurah takon-takonan. Gara-gara beda pilihan, ini tanggane nyong suami istri beda pilihan, Pak. Juan gontok-gontokan, tapi alhamdulillah wingi sing wadon meteng maning. Aman, aman, aman. Ini beda pilihan nggak masalah. Sing penting bare niku ya ayo. Khususnya nggih, kula wingi pernah ngaji teng satu daerah. Daerah niku, ngapunten ingkang kathah, ada seorang bupati yang memang ketika pun dados niku menganggap bahwa sing musuh rivale niku adalah bukan rakyate, sehingga akhirnya tidak menerima kemakmuran sebagaimana mestinya masyarakat. Ora pareng, bahkan mboten namung bupati, ada salah satu punggawa di Indonesia bahwa katanya daerah yang tidak nyoblos tetap diparingi bantuan. Ya iya dong, masyarakat Indonesia kepriwe maning sih? Ora nyoblos sana tetap masyarakat Indonesia, KTP ini pun KTP Indonesia, cinta tanah air, kita berhak, wong kita bayar pajak kok. Dikira orang bayar pajak kabeh. Mulane nek wis dados, wis sing wis ya wis. Maka ngenjing pencalonan kepala desa wonten ing Kalikudi, siapapun yang jadi, siapapun rivalnya, ayo tetap jaga seduluran. Ngaten nggih, Bu, nggih? Ngaten nggih, Pak, nggih? Nggih, niki tekan apa mau sedurunge? Oh iya, dadi lurah ketone gagah. Ning jenenge lurah, tanglet mong kali Bu Manten kali Pak Lurah sing sak meniku, wala proposal sumbangan sepirang-pirang numpuk dina-dina. Sing bangun masjid renafe musola, tuku sajadah nang masjid dalam maning Ramadan ki pengajian ki kudu melu nyumbang ki. Belum maling masyarakatnya barang gawe apa kondangan, kondangan. Ora kondan tau main karo bitinge. Gagah pancen, ning jebule izun yafna. Sepol-pole nyalon lurah paling mung telung periode, bupati selawas-selawase rong periode, izun yafna. Wingi presiden sih ora presiden. Bahkan 19 juta lapangan pekerjaan masih jadi pertanyaan. Izzun yafna, kemuliaannya akan sirna, tapi ada kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Izzun la yafna. Napa niku? Habibullah, cinta kepada Allah dan dicintai oleh Gusti Allah. Tresno lan ditresnani karo Gusti Allah. Pikir-pikir jenengan ki paling enak nonton TV nang omah, nang apa kok rawuh teng mriki. Udan awet banget ya utange tanggane iki. Wis nang kene bae. Ini bukan karena mumpuninya, tapi insya Allah Habibullah. Jenengan tresno karo Allah lan mugi-mugi ditresnani karo Gusti Allah. Allahumma. Namanya izzun la yafna, kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Kula ditegur mung gara-gara ora cewok ora sida sedekah. Kotor jebul atine kula. Ayo arep mlebet Ramadan. Kita suceni ati dengan cara apa? Maca dongane bulan Ramadan, kata-kata maca sholawat, kata-kata zikir, jaluk ngapura karo tangga teparo. Jaluk ngapura karo konco rencang ingkang biasa kangge bergaulan sak piturute. Jaluk ngapura rumin kesane lek puasa. Dados bener-bener bentenge tambah iman takwa. Amin Allahumma. Pun jam 11 insya Allah empun cukup. Pun cukup nggih? Dereng cukup? Sing nyukupna Gusti Allah. Sing esih kerasa urung cukup nanggap dewek, kowe kok repot jenengan udan-udan. Ya mau munggah 9.30 Kang Sarmin, Kang Tugino, ya Allah. 9.30 ki wis jam 11, berarti ngajine pas niki 10.30, jam 11 pas insyaallah pun cekap sing nyekapaken Gusti Allah. Inilah kami jamaah Masjid Baitul Karim. Aliras nggih Baitul Karim. Tepuk tangan dulu dong buat panitiane luar biasa. Kang kaping sepisan Ibu Muslimat, Ibu Fatayat dan keluarga besar wali santri saking TPQ El Karim matur nuwun sangat sampun nimbali dalem. Ibu Manten matur nuwun sangat sampun derek sowan wonten dalem. Pak Lurah terima kasih telah ikut hadir membersamai kami. Mbah Yai, Pak Yai matur nuwun sangat sampun kersa berkahi pungkasan dinten menika. Saya suwun ampun kondur terlebih dahulu. Samangke akhinal kiram Romo Kiai Hasyim As'ari kagem amberkahi doa pengaosan kangge menika ngaji menika dipun imami doa saking Simbah Kiai. Kula mboten wantun mimpin doa. Yang pertama, kula tesih santri saderma bocah. Kula justru ngalap barokah tabarukan kalian para masyayikh tokoh ulama wonten ing tlatah Glempang menika sumangga. Yang kedua, saestu nderek tabarukan kalian sedaya masyarakat dados samangke doa saking Mbah Kiai Haji Hasyim As'ari. Saking kula saestu sedaya pangapunten ingkang kathah. Mudah-mudahan sak bibare doa jan kondur kanthi tambahing warahayu wilujeng widodo mboten wonten alang satunggal menapa. Allahumma usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Muqasimul Auqat pembawa acara. Sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Kami ucapkan terima kasih kepada Al Mukarramah Ustazah Haji.